Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ila hadratin Nabil Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa sahbihi wa tabi'ina wa rasuli wal anbiya'i wal awliya'i wal ulama'i wa suhada'i wa solihin wa ahli badrin wa ahli uhudin sumaila jami'i malaikatil muqarrabin wa kaffatil anbiya'i wal mursalin summa ila jami'i ustadina wa muallimina wa syekhina wa mursyidina min durriyatihim wa furu'ihim wa usulihim summa ila jami'i arwahi abaina wa ummahatina wa jatina wa jadatina min durriyatihim wa usulihim wa furu'ihim summa ila jami'il muslimin wal muslimat wal mu'minin wal mu'minat wa khususan ila muallif hadal kitab al-fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. An'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Rabbighfirli wa liwalidayya wal muslimina amin. Allahumma shalli wa sallim ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma wa alfa ruhin wa alfa salamatin. Allahumma wa alfa barakatin wa sikhatin wa alfa quwatin wa alfa ni'matin wa alfa rahmatin wa alfa fihi la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qalal musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Wa qiraatul fatihati nggih ya wa qiraatul fatihati lan maca fatihah niki tasik hubungane kali masalah arkanus sholat, piro-piro rukune sholat yang kemarin kita bicarakan. Ada 18 rukun: niat, berdiri, takbiratul ihram. Sekarang yang keempat qiraatul fatihah. Dan supaya nggak lupa saja ya, berdirinya orang sholat itu kalau menurut idealnya jarak renggang kaki ini cuman selebar arba'a asabi'ah, 4 jari. Sikilmu yang ngadeg itu jaraknya 4 jari, maksimal kodro sibrin sakil. Jadi nek mbok ukur, nek mbok ukur ngene prakteke. Nek ngadeg iku ukuran sak mene, iki 4 jari. Nek sakil sak mene. Lah iki berdiri mak ombone ngadeg iki maksimal sak mene iki maksimal. Aja kok salat mergo krana golek nemplek sikil, akhirnya terus salatmu ngene. Iki ngono salat wong ngajak kangkang sekawan mengkrio sisan ngene. Ini sing kadang-kadang ini asalkan pundakmu wis nemplek ning gone pundake kanca, terus jarakmu kira-kira maksimal sakil, 4 atau 4 jari. Iki sudah berdirinya iku batasnya itu. Aja mbok luweh ombo teko sak nyari. Iki sing kadang-kadang konslet. Nah, kalau bisa lagi berdiri ketika sholat. Apa sing nyoting kacau kaya bingung. Ben ora penting. Atau kalau bisa ini ketika berdiri sholat, ini yang jarang mungkin jenengan tahu. Sholat itu tidak tertumpu pada seluruh telapak kaki, tidak, tapi sholat itu bertumpu pada telapak kaki depan.
Paham nggih? Jadi ini tumit agak diangkat sehingga andekan onok benang sing ning ngisormu kene iki ditarik kenek. Jadi ini enggak full jejer ini enggak agak cara ngono ya ini. Jinjit. Nek pun jinjit ngeten niki tegese jenengan ngrasakno koyok-koyok wis gak mancik bumi. Ngrasakno ekspresi ilusi seolah-olah jenengan niki wis gak nemplek bumi koyok melayang-layang di angkasa. Iku sing jenenge salat ngadep pangeran, leh mau ngadep pangeran koyok bleduk ngawang di angkasa. Ngadep pangeran iku kamu ning jerone Allah koyok bleduk ning awang-awang. Mula salate iku koyok ngrasakno ngawang. Mula tumitnya tidak menjejak bumi. Juga kok ngene ngono enggak cak. Awakmu ngene ngono. Ya ora, ya aja kok terus dur-dur ngono ya ora. Malah tidak ada fantasinya. Yang menimbulkan fantasi seperti melayang iku nek elehmu ngangkat andekan ana benang ning kene iku mbok tarik kenek. Contone ngene iki. Ki lamun tak tarik kan kena. Andekan ada benang itu ditarik kena. Jadi enggak plek ini enggak, ngene ya enggak, tapi di sini akan menimbulkan fantasi seolah-olah melayang-layang di angkasa. Lah, kepala itu agak nunduk. Kuping ngrungokno swara ati, mata nyawang polahe ati, lambe nerjamahno omongane ati. Mula sing ngomong si alhamdulillahi rabbil alamin iku atimu sing ngomong, lambemu nerjemahno, sehingga sholat tidak nggelambiar kemana-mana. Soale lambemu ambek atimu nyambung. Jenengan nek sholat ati ambek lambene nyambung apa enggak? Nah, yaiku masalah enggak mbok sambungno. Jadi kuping ngrungokno swarane ati, mata nyawang polahe ati, lambe nerjamahno omongane ati. Mula sing ngomong sik alhamdulillahi rabbil alamin iku atimu sing ngomong. Sakjane sing ngomong atimu, lambemu mung nerjemahno swarane ati. Lah masalahnya karena kamu sembayang atimu ambek lambemu gak nyambung. Iku sing bare sembayang itu nglam biar. Mulai saiki ya. Mulai saiki nek sembayang ati karo lambe nyambung. Ati krentek ambek obahe awak nyambung, sehingga ketika kita wis mari waladhdallin rabbi fili wali walidayya amin, iki ketika kemudian akan pindah ke surat iku krentek ambek ati ambek bentuk pindah bismillahirrahmanirrahim kul huwallahu ahad iki krentek ambek muni kul huwallahu ahad dari Fatihah ke surat krentek pindah ning surat iki nyambung. Jadi kemudian juga ketika selesai maca kul huwallahu ahad, ketika akan ruku iki aja rukuk sik nek durung ana krentek ruku, sehingga krenteke atimu ambek pindahe gerakanmu iki nyambung terus. Kowe nek ape rukuk iku rukuk otomatis apa rukuk diawali krentek? Kowe nek rukuk iku lho otomatis rukuk apa ngrasakno krentek sik? Otomatis. Nek aku yakin modelmu otomatis, aku yakin modelmu. Wis pokoke apal sembayangku model apalan pokoke. Wis wae rukuk otomatis rukuk iku jenenge. Sing bener iku aja rukuk rasakno sik, manggon ning rasa, nek wis ketemu rasa rukuk.
sehingga sembayangmu mulai takbir sampai salam iki manggon ning rasa, sehingga enggak terjadi nglam biar pun ngono. Dan jinjit iku mau mulai ngadeg sampai rukuk ya tetap jinjit. Iki nek enggak mbok latih ya rondo angel bangun keseimbangan, ya kudu sering mbok latih sehingga sholatmu itu terjadi koneksi antara hati karo obahe jasad, obahe lambe, obahe awak, itu terjadi koneksitas. Mula sholat itu artinya sambung. Kowe nek nafsirno sholat, nek maknai sholat itu apa? Donga, ya. As-sholatu lidzikri, as-sholatu ad-doa, as-sholatu al-ibadah. Sing bener sholat yasilu sholatan. Apa artinya? Sholat yasilu sholatan, sambung atau connect. Maka yang namanya sholat itu connect pertama connect jasad karo ati, konek kedua konek ati karo Gusti Allah, iku jenenge konek, iku jenenge salat. Nek salatmu durung konek berarti awakmu durung salat. Wong salat itu artinya konek. Kok ikimu durung konek karo obahe awakmu, durung konek karo obahe lambemu, berarti kowe durung salat. Atimu durung konek karo Allah berarti kowe durung konek berarti durung salat. Berarti kowe jenengan bendina wis salat napa dereng? Oh, dadi wong Islam. Kowe pirang tahun dadi wong Islam? Tadi wong Islam wis puluhan tahun ning durung tahu ngrasakno sing jenenge salat, durung tahu konek salate jenenge salat rubuh gedang. Oh, pokoke ana wong ambyuk melok ambyuk, ana ngadeg melok ngadeg ngono wae. Iku jenenge salat rubuh gedang. Nek sujud kaya manuk nyucuk banyu tuk selesai. Wa qiraatul Fatihah lan maca Fatihah. Lho nek wis sembayang iki konek krasa koneke ana krentek maca Fatihah, mula kemudian maca Fatihah. Wa qiraatul Fatihah lan maca Fatihah. Wa bismillahirrahmanirrahim utawi lafal bismillahirrahmanirrahim. Ayatun iku dadi ayat minha sangka bismillah. Niki pendapatnya Imam Syafi'i bahwa bismillahirrahmanirrahim itu bagian dari Fatihah. Dihitung, jadi hitung bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Pas enggak? Pitu. Lenek gak atek bismillah berarti piro? 6. Padahal Al-Quran itu berapa ayat? Fatihah itu berapa ayat? 7. Berarti nek dihitung bismillah pitu apa 6? Pitu. Nek gak bismillah berarti 6. Berarti kan Allah mengatakan kalau Fatihah itu 7 ayat. Makanya harus dihitung bismillah niki dihitung bagian dari Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim sampai siratal ladzina an'amta ini jangkep 7 ayat. Lah Imam Maliki karena tidak memasukkan bismillah, maka Imam Maliki membagi siratal ladzina an'amta alaihim ini pedot, ghairil maghdubi alaihim siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladdallin, dihitung 1 ayat sehingga siratal ladzina an'amta alaihim
satu, ghairil maghdubi alaihim waladdallin satu, sehingga jumlah tetap 7. Ketika tidak memasukkan bismillah dimulai dari alhamdu, maka siratal ladzina dibagi jadi 2. Cuman masalahnya kadang-kadang terjadi kesalahan praktek. Apa salah prakteknya? Wong dekne ikut Syafi'i, bismillah dijadikan bagian dari Fatihah, ning maca sirotole keliru. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanirrahim maliki yaumiddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim pedot ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Nek kowe melok Syafi'i, bismillah bagian dari Fatihah, siratal ladzina an'amta 'alaihim aja mbok pedhot pengumuman. Paham? Lah kadang-kadang sing melok Maliki enggak paham sisan. Ndekne mulai teko alhamdu siratal ladzina an'amta 'alaihim wal maghdubi 'alaihim waladdallin disambung. Mbok wong iku ngikut madhab itu paham aturan di dalam madhab. Jenengan paham? Sering tumon teng mriki salat raweh bismillah diwaca tapi siratal ladzina an'amta 'alaihim dipedhot. Sering tumon atau enggak pernah terjadi di sini? Enggak pernah. Pernah. Ya gak mbok elingno. Cuman andaikan ada orang sholat seperti itu, artinya ndekne maca bismillah siratal ladzina an'amta 'alaihim dipedhot, itu walaupun terjadi semacam itu tetap tidak membatalkan sholat. Itu tidak membatalkan sholat. Jadi posisi tenang, aman, itu tidak membatalkan sholat. Walaupun sebenarnya itu menyalahi aturan, tapi itu tidak membatalkan sholat. Paham ya temen ya? Karena kalian ini wis ngaji berilmu, sok ben maneh nek ngimami siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi iki aja mbok pedhot. Soale kamu ikut madhab Syafi'i yang menjadikan bismillah bagian dari Fatihah. Paham ya? Paham? Imam Syafi'i menggunakan dasar bahwa bismillah ini bagian dari Fatihah. Di mau baik kaca. Yang dipakai pendapat Imam Syafi'i adalah berdasarkan hadis yang dipakai Syafi'i loh niki nggih, bahwa bismillah itu bagian dari ayat adalah ketika Rasul mendapat surat, ya Rasulullah, apa itu, Rasul mengatakan barusan datang malaikat Jibril menurunkan surat, lalu Rasul membaca bismillahirrahmanirrahim inna a'toina kal kausar, sehingga Rasul dengan membaca bismillah itu menunjukkan bahwa bismillah itu bagian dari surat atau bagian dari Quran, karena Rasul membacanya diawali dengan bismillahirrahmanirrahim inna a'toina kal kausar fasholli li rabbika wanhar. Jadi bismillah, ada yang mengatakan terutama Syafi'i, bismillah bagian dari surat. Ada pula yang mengatakan bahwa bismillah ini bukan bagian dari surat, cuman bismillah ini semacam kop surat. Nek setiap orang bikin kop surat itu ada enggak? Surat resmi pemerintah daerah Kabupaten Sidoarjo, baru kemudian ditimbulkan hal
nomor lampiran perihal, baru kemudian pengumuman, pemberitahuan. Tapi selalu muncul yang namanya pemerintah kabupaten tingkat 2 Sidoarjo. Tiap surat apapun akan muncul yang namanya paling atas pemerintah kabupaten tingkat 2 Sidoarjo. Itu namanya kop surat. Lah bismillah ini banyak yang mengatakan bahwa bismillah adalah roksus surat atau kop surat. Tidak bagian dari surat tapi masuk wilayah kop surat. Sehingga timbul perselisihan di situ antara Imam Syafi'i dan Imam Maliki. Wa bismillahirrahmanirrahim utawi bismillahirrahmanirrahim ayatun niku ayat minha songko Fatihah. Dan Fatihah ini merupakan dialog antara makhluk dengan Khalik. Ini bentuk sambung rasa antara kita dengan Allah. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Nalika jenengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, iki jenengan krungu utawa enggak, Allah jawab, Pak. Allah jawab. Apa jawabannya Allah ketika jenengan mengucapkan Alhamdulillahi Rabbil Alamin, ngaturaken sedayaning puji kagem panjenengan Gusti. Allah jawab, hamidani abdi. Loh, kawulaku ngelemaku, nggih Gusti, kula ngalembono teng panjenengan. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Allah jawab, hamidani abdi. Lucung kok ngelem-ngelem aku, nggih Gusti, jenengan zat sing paling sae. Ar-Rahmanir Rahim, masaniya abdi. Kok ijek ngegung-ngegungno aku, cung? Nggih Gusti. Maliki yaumiddin, majaddani abdi. Awakmu sik ngegung-ngegungno aku, nggih Gusti. Majaddani abdi. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hamung dumateng panjenengan kula manembah, hamung dumateng panjenengan kula nyuwun tulung. Hada baini wa bainaka wa madza sa'ala abdi. Allah jawab, yo iki mung ana hubungan koneksitas antarane karo awakmu. Wis saiki awakmu njaluk apa? Njaluk tak sembah dani. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Hada baini wa baina abdi wa madza sa'ala abdi. Iki mau ngantane aku karo awakmu, terus saiki awakmu njaluk apa? Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, jenengan jawab ihdinas siratal mustaqim. Kula njaluk jenengan dadekno sampean duduhno marang dalan sing lurus Gusti. Ihdinas siratal mustaqim. Oh iya, kowe nek njaluk iku bakal tak duduhno dalan sing lurus, yaiku siratal ladzina an'amta alaihim ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, yaiku dalane wong-wong sing tak weni nikmat, yaitu para nabi, para syuhada, para ulama, para sholihin. Ghairil maghdubi alaihim waladhdallin, duduk dalane wong sing tak murkai, orang yang sesat, yaitu dalanya orang-orang fasik, dalanya orang-orang ahli maksiat, dalane Abu Lahab, dalane Fir'aun, Haman, Namrud. Gak, kowe gak kaya iku, ning kowe kaya para nabi, kaya para wali, kaya para syuhada. Status jenengan ketika sholat sudah diangkat oleh Allah, dilegalkan oleh Allah. Statusmu mulya kaya mulyane para nabi, kaya mulyane para wali, kaya mulyane para syuhada, kaya mulyane para ulama. Mula terus jenengan jawab amin, matur suwun Gusti, amin, mugi Gusti Allah ingkang nyembah. Dan dadi Fatihah niku bentuk dialog, Pak. Kan eman
Dialog itu koneksitas kita dengan Allah. Delalah kowe maca Fatihah nglambyar tok tambah rejo, ngelu mblarah tok kalang nganyar. Kira jajaniku omong-omongan karo Gusti Allah apa budal mancing awakmu iki mau. Ikan masalahmu ini kadang-kadang itu. Yang namanya sholat itu terjadinya koneksi antara Khalik dengan makhluk. Lah di antara membangun koneksinya lewat dialog antara kita dengan Allah melalui khatibul maula, omongane Allah teng jenengan, jenengan ngomong nang Allah, dan redaksi Fatihah ini pun pemberian dari Allah. Ayo Fatihah niku WE Allah diwehno jenengan apa WE Allah tetap digawe Allah? WE Allah. Quran itu firmannya siapa? Firmannya Allah. Tapi kalau Allah firman iki diwehno awakmu, wis iki lo gawein omong-omongan karo aku. Lah nek iki tetep wae Gusti Allah, kacau enggak? Nek Fatihah tetep wae Gusti Allah, kacau enggak? Ya kacau. Ya napa kacone? La iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, mosok Gusti Allah ngomong nang awakmu. Yan, kepadamu aku menyembah, kepadamu aku minta tolong. Kacau enggak? Kacau. Makanya kalimat ini kul ada fiil yang dibuang. Kul ngomong sira iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nggih Gusti kula matur iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Terus Allah jawab sakwise durui ngomong kono karo Gusti Allah, mbok omongno nang Allah, mbok gawe munajat nang Allah, barang Allah krungu munajatmu, Allah jawab hada baini wa baina abdi wa madza sa'ala abdi. Wes saiki sak mlethek lambemu njaluk apa awakmu. Makanya kadang-kadang jenengan nek salat iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in iku ning ati ngomong oleh iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bojo sing nurut Gusti. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in utang lunas Gusti. Yo gak apa-apa, tapi aja mbok omongno lho ya. Nek mbok omongno batal salatmu. Ning batin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in utang lunas Gusti. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in bojo nurut Gusti. Gak kok bolak-balik ngamuk ae sumpek kula Gusti. Jadi Gusti Allah iki munajat apa curhat? Jadi Gusti Allah iki munajat apa curhat? Waruku ulan ruku nomor 5 ne ruku wa tamakninatu lan tamakninah fihi ing dalem ruku berarti nomor 6. Waruku nomor 5 waruku wal khamisu tawi sing nomor 5 waruku lan ruku wal khamisu tawi nomor 5 aruku iku ruku wa tamakninatu lan tamakninah fihi ing dalem ruku. Rukuk niku aturane rukuk nggih lho nggih. Rukuk niku aturane jenengan roh niki. Napa niki jenenge? Apa? Sing tengah iki lho jenenge apa? Nok epek-epek. Ngerti nok epek-epek? Iki nok epek-epek iki tengah dhewe iki lho. Iki nek rukuk iku jenengan plekno pas di dengkulmu. Nah ngene iki wis dengkul iki plek ngiron-ngiron iki. Nah iki dengkul. Iki jenenge rukuk. Sehingga kemudian ini membentuk sudut 90 derajat antara kaki dengan tubuh, bentuk sudut 90 derajat. Terus kepala ndak boleh ngene. Gak oleh, atau ngene ya gak oleh. Wis ngene iki lurus, leher dengan geger lurus. Membentuk sudut 90 derajat. Sing dicekel apa?
dengkul gak oleh nyekel kene gak oleh. Nah iki ya ngawur. Enek ngene numplek. Nyekel kene numplek, kesenggol wong komburi numplek gak? Tapi nek ngene iki kuda-kudane kuat, wis kuat iki. Terus iki rodok iki tetep lho ya. Agak jinjit. Selama berdiri itu tumit harus bisa digerakkan sehingga posisi plek. Terus setelah itu perut ditarik ke atas. Napa? Perut ditarik, istilahnya apa? Diklempitno. Jenengan nek rukuk mbok barno nglembior apa mbok klempitno? Makane akeh sing keliru. Makane akhirnya mangane akeh-akeh. Iku termasuk terapi gak patek doyan mangan. Monggo wong Islam iku awake gesit mergo mangane sithik tapi bergizi. Awakmu mangane akeh gak bergizi, makane glimbos-glimbos. Sego akeh wae sithik. Itu aturan ruko. Jadi ruko itu kudu wetenge diklempitno. Iku nek andekan tiap salat jenengan modele kaya ngono, maka salatmu mampu mengkonstruksi tubuh yang kuat. Karena kuda-kudanya ditoto. Tangan ditoto, weteng ditoto, sehingga gerakanmu, makanya boleh dikatakan sholat itu yogane wong Islam. Yoga lho ya, duduk yoga lho ya. Nek yoga anak, nek yoga bentuk pernafasannya orang Islam. Maka dalam sholat itu juga ada yang namanya saktah. Jenengan kalau sholat ya pakai saktah, pakai saktah. Hah? Angko ae diterangno ya, nek wis akhir ae. Wis angel iki. Surat pirang-pirang tahun saktah wae ora ngerti, angel iki wis. Angel iki. Piye? Aja kok praktek ngerti wae enggak. Oh, kali iki krungu. Padahal dadi wong Islam wis 40 tahun 50 tahun wisan. Wis meh 50 umure wisan. Ning sakta lagi ngerti. Iki padahal sesuk wis mati padahal. Berarti pas ngerti sesuk mati. Jemaah sekalian yang dimuliakan Allah, niku mawon yang kita bicarakan malam ini. Untuk selanjutnya kita bicarakan minggu depan. Sebelum saya tutup mungkin ada pertanyaan, monggo kalau ada. Ngeyel kan tadi terangno tau minggu depan kok jare saiki. Iki sing ngene gak takon iku jenenge maksa iki jenenge. Gak iya, tapi kan tak kandhani saktah tak terangno nek wis mari bab rukun salat mari rukun salat kemudian kita bicarakan saktah. Nek dibicarakan saiki gak serem, kurang asik. Wes sementara penasaran empeten sik, penasaran sik gak apa-apa. Dengan semakin penasaran engko ilmune semakin nancep. Ya. Boleh. Ya. Itu perlu dipertegas, antara amil dengan panitia zakat harus dipertegas. Sekarang di masjid itu statusnya, panitia masjid itu statusnya amil apa panitia zakat? Ya kan makanya saya katakan harus jelas. Kalau yang namanya amil loh ya. Amil itu bekerja minimal 1 tahun. Siji,
1 tahun minimal. Kemudian ditunjuk atau SK dari pemerintah, baru dikatakan hamil. Kalau tidak setahun, tidak ada SK, maka namanya sukarelawan atau panitia. Nah, bedanya antara panitia dengan amil, kalau amil ini sekaligus sebagai wakil penerima, wakil mustahik. Tapi kalau panitia ini wakil muzaki, sehingga ada konsekuensinya nanti. Kalau panitia ini tidak menyerahkan kepada mustahik karena dia wakil muzaki, maka muzaki dianggap belum zakat selama belum diserahkan. Orang yang titip ke panitia dianggap belum zakat ketika panitia belum menyerahkan ke mustahik. Tapi kalau amil ini wakil mustahik. Kapan begitu dia menerima, maka orang yang zakat sudah dianggap bayar zakat walaupun belum dibagikan. Ini loh yang perlu kita garis bawahi, perbedaan antara amil dengan panitia. Sehingga kalau ini statusnya panitia, dia nerima beras, nerima uang, sampai hari ini belum diserahkan ke mustahiknya, maka dia punya tanggung jawab akhirat. Nanti orang ini akan ditanya oleh Allah, tahun 2023 kamu nggak bayar zakat, kemana kamu? Mumpun Gusti teng panitia, panitiane kon rene tak tunyune, alah hancur awakmu. Aku ora dendeni ora, gak dendeni ora. Ning semuanya ini ada konsekuensinya. Paham? Paham ya? Makanya aku iku dhewe, aku iku lak kiai ya. Iku nek di sambati wong, sambati takmir, yai damel panitia zakat ah. Nek kowe njaluk saranaku, nek iso ojo, nek iso babahno, cek mbayar dhewe-dhewe. Tapi sakno tiang-tiang yai, nek kowe niatmu sakno gak popo, tekno panitia zakat. Cuman konsekuensinya kamu harus tahu seperti itu. Makanya kula mboten tahu dadi panitia zakat, cuman luweh soro maneh didadekno pembina panitia zakat. Kucing aku yang ngono ya, wadus wong-wong iki. Ora didadekno panitia, jadi pembina panitia zakat sak desa. Apa ya gak malah cemut-cemut. Begitu nonton ke lapangan akeh sing ngawur, termasuk gak perlu tak takoni, wis ngaku dhewe. Ayo. Ngene iki piye jajalan? Ada yang lain? Tidak ya? Lah iya nek sing langsung ada kasus sampai hari ini ada sisa belum diserahkan. Terus konsekuensi lagi yang namanya panitia tidak berhak menerima zakat karena dia bukan orang miskin, dia bukan orang fakir. Dia hanya sukarelawan, orang yang bekerja dengan sukarela membantu para warga yang kesulitan mencari mustahik, sehingga dia turun ke lapangan untuk mempermudah dalam pendistribusian dan pencarian orang-orang miskin. Ada lagi? Perbedaan fakir dengan miskin di mana? Kalau fakir punya kebutuhan 10, tercover 5 ke bawah. Kalau miskin punya kebutuhan 10, tercovernya 9, ya, tercovernya 9. Berarti kurang siji. Maka pembagiannya fakir dengan miskin banyak mana seharusnya? Fakir duwe 10, butuh 10 lagi duwe 5, miskin butuh 10 lagi duwe 9, maka yang prioritas utama fakir. Paham?
Wes aja detil-detil ngene iku. Aja usah detil-detil. Sing penting fakir miskin gak ono ngono wae. Aja kok sing duwe kos-kosan mbok kei. Rondone adalah di kos-kosan. Oh iya kacau meneh ya kan. Yatim piatu boleh dikasih atas nama miskinnya, bukan atas nama yatimnya. Nek mbok delok yatim piatu ini miskin, kasih atas nama miskinnya. Lah kula takoni kalih kanca kula, Gus, jenengan tak bagi zakat. Zakat apa? Jenengan sabilillah. Gak sabilillah aku. Ngawur ae. Mbok ge perang aku ta. Aku gak tau perang kok sabilillah. Lo jenengan oleh bagian, tapi kowe nek menehi aku atas nama fakir atau miskin. Lo jenengan miskin menurut pendapat Imam Hanafi. Aku kiai ya pinter ngakal. Oh nek Hanafi ku yang namanya miskin mangkana lahu dunani sobin, orang yang kekayaannya kurang dari 1 nisab, yang tidak memiliki uang 90 juta lah kurang duwe. Nah, termasuk aku miskin. Termasuk sing nyoting miskin. Kan gak sampai 90 juta duwe dik nih. Gak sampai. Termasuk Banser miskin. Ketua Ansor miskin. Miskin kabeh, melok Hanafi tapi lo yo, melok Hanafi kabeh miskin. Mangkana lahu duna nisobin. Nek melok Hanafi royokan melok niki awakmu. Ada lagi? Ya. Ya. Nah, mantu. Ya. Ijab kabul mantuk sah enggak? Mantuk sah enggak? Bahasa isyarat. Bahasa isyarat sah. Wong Rasul dhewe menggunakan bahasa isyarat ana wa kafil yatami kabaina hada wa hada. Ini isyarat apa enggak? Isyarat itu bisa mewakili sigot. Aku dan pengasuh anak yatim nanti di akhirat seperti ini dan ini. Ini apa artinya? Saya sangat dekat dengan penanggung anak ya. Jadi bahasa isyarat itu bisa mewakili sigot. Termasuk ketika bahasa perceraian. Isa cerai itu. Sah, ceraiannya sah. Demikian ketika qabiltu nikahaha wa taswijaha bimahlil madkur halan, sah, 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 sah. Isyarat itu mewakili redaksi sah. Pegatan juga sah. Ya apa nek wong bisu pegatane? Mosok muni tolak tuki. Mune nek esuk ngomong, ya sah pegatane. Sah pegatane. Secara hukum sah. Ada lagi? Ya. Endi? Wah, ngene iku perkara wong Jawa iku nek wong Jawa luar biasa wong Jawa. Wong Jawa iku nek ndonga ora perlu ngene. Simbol itu namanya doa simbolik. Gusti, bapakku sing ning kuburan iki ngelak Gusti, paringono unjukan teko swarga Gusti. Iku cuman gak diomongno, iku namanya doa bil hal. Doa dengan menggunakan
simbol. Nek mulane ana kendi ning nduru kuburan kowe ngomong amin, aja kok mbok tutuk Kris. Kendi apa iki? Wah, bocah bento iki anjene. Iku ngono jengene doa bil hal kaya dene wong duwe prawan gak payu rabi akhire mbuwak kembang ning prapatan dicampuri kedele kawak kacang kawak kara kawak duwe cring diwene minyak serimpi. Biar Gusti muga-muga anak kula niki suwe mboten rabi-rabi jenengan paringi gondo sing arum kaya gondone kembang staman jenengan paringi wong sak kidul wong sak lor padha ngambu wetan kulon padha ngambu ndang mara nglamar anak kula mulane ana kembang dibuak ning prapatan mandek kok sedelok ngomongo amin. Muga-muga atine mantep kaya dene wiji kang wis mentes enggal ketemu jodone enggal nuwuhna wiji enggal nuwuhna turunan sing sukses disebari dhuwit cring muga-muga sing nglamar rezekine lancar anakku ya rezekine lancar iku ngono donga iku muni iku janjene ngono paham. Aja adek takon ngono. Wong Jawa iku wong sangat luar biasa. Mbangane ngomong kesuwen encepno ngono wae wis tinggal ngalih. Wis muni-muni dhewe iku kendine iku. Gus, bid'ah kon rene tak cucupe mbon-bonane. Oh, cah kok sithik-sithik bid'ah, sithik-sithik bid'ah. Iku donga bil hal. Lah Rasulullah apa enggak tahu nglakoni donga bil hal? Ana kuburan loro dincepi pelepah kurma. Artine apa? Muga-muga pelepah kurma, tasbihe pelepah kurma, tahmide pelepah kurma iso menehi syafaat marang wong sing ning kuburan. Rasul juga melakukan, cuman bunyinya enggak sama. Kalau bunyinya Rasulullah muga-muga tasbihe pelepah kurma, tahmidnya pelepah kurma dapat memberikan syafaat bagi orang yang di dalam kubur. Nek wong Jawa gak muga-muga kembang iki iso menehi syafaat ning gone wong sing ning kubur. Mula wong mati disirami kembang, diuruki anjang diwene kendi. Tujuannya apa? Ora kok sing mati terus gelek njupuk kendi diombe ngono enggak, goblok bopek dhewe. Iku ngono ndonga cak muga-muga Gusti bapak kula sing sampun sumare teng alam kelanggengan jenengan paringi ngunjukan teko swarga. Iku ngono unine kendi muni ngono. Mula awakmu kon muni amin. Muga-muga ndang ketemu jodoh. Diwene jodoh pangeran rupa widodari. Sing ijek ori sinil durung tau dimanfaatno wong liya gedang sing durung tau woh sing digawe ngono iku wis pokoke wong Jawa luar biasa. Kabeh iku ana artine, simbol-simbol yang dilakukan orang Jawa mulai ning tratak terop sampai ning kuwadih kabeh ana artine. Lah nek mbok bakas ning kene iso-iso jam 10 buyar. Oke nek takon budaya Jawa ning aku tak jlentrehno engko jam 10 buyar kopine selak adem. Takon liyane wis gak ana tutup. Allahumma fahimna kula kitabin lamastubiyati wa fa'na bi fidina Allahumma astur uyubana waqdi hawaijana wa durdinana wa sallallahu alaihi sidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhir kalam, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iki tahun fardu karena Allah, Allah la ilaha illallah, Muhammadu Rasulullah, ya Muhammadu ya Rasulullah, ya